Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arum kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa jauh. Para winisepuh, sesepuh ingkang kula bekteni sarta sinuyudan dening para pabrayan para tamu, kakung saha putri ingkang winanto ing pakurmatan langkung-langkung kadang sutresna pamet ri budaya. Sopo pabrayan ageng wonten ing dusun Banjaran Sari, Buntar Mojo Gedhang Karanganyar ingkang winanto ing sekolan Basuki. Sasampunipun panjenengan sedherek kula sami pinanggih wilujeng sumangga sami sesarengan manung kupuja. Dalah puji syukur wonten pangawas dalem Gusti ingkang murbeng dumadi. Nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala njihawit karana nugraha ingkang sampun kapedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah hamba bar swasana tentrem lahir terus ing batin. Sagung tamu kagung saha putri wilujeng siang kula aturaken wilujeng pinanggih kalih kula sak kanca paguyuban campur sari sekar kedaton winging saking parit karang pelem kedawung seragin ingkang pun pangarsani nggih panjenengan ingkang binekten Mas Jajik sarjana seni siang kalenggahan ngundi dawuh saking ingkang menggugati nggih panjenengan Bapak Widodo dalosan Ibu Sumiyati nggih siang kalenggahan ingkang menggugati netepi darmaning sepuh ngunduh temanten Mas Bagus Nindi Saputra ingkang sampun sembodo jinatukrama kalian retnaning ayu Roro Lisa Dewi Ratnasari putra turun saking panjenengan Bapak Didik Suwarno dalasan Ibu Rumiyem ingkang saking Ndagen Desa Ndagen Jaten Karanganyar. Sagung tamu kagung saha putri saestu mugiya siang kalenggan kula sak kanca keluarga ageng campur sari sekar kedaton dados suka panglipur mring sedayanipun ingkang sami rawuh siang kalenggahan. Tepi sak deringipun mbok menawaken kula sak kanca caos sugata panglipur kirang nuju brana lumantar kula nyuwun ageng ing samudra pangaksami. Siang kalenggahan sekar kedaton kinantenan Trihangga Suwarawati alhamdulillah kepareng sowan raketang ya wis ngredek leruk-leruk entek mlebu wis kawedhek wau. Setunggal bapa sawiji urut saking kapiring tengen saking paningal panjenengan winging saking ndi Mbak mau. Oh nggih. Perumahan Gesi Regensi. Omahe Gesi ya kok Perumahan Gesi Regensi. Diajeng Ambar. Ingkang kapiring tengah winging saking Mojosongo. Diajeng Emi ingkang kapiring kiring kiyambak winging saking Mojokerto. Diajeng Putri bertiga dimohon berdiri dalam piyambak MC Lek Desa Indonesia Raya Bendol Masaran Sragen. Ora apa-apa sing penting laris. Sagung tamu kagung saha putri pripun gojekipun kanca-kanca sekar kedaton. Ayo co, salam pambuka katur. Katuraken wilujeng rawuhipun Bapak Handung anggota dewan. Mangke sawetawis kasuwun tambahing pandurung tunggal pangestu katur Sri Kabagya lumantar putu sareken. Monggo Pak Lurah mangke kepareka sawetawis dereken Pak Handung kasuwun tambahing tunggal pangestu katur pangandhan sekalian lumantar putu sesarengan. What?
Sagung tamu kagung so putri ingkang winanto ing pakurmatan sugoto panglipur siang kalenggan kalian keluarga ageng Sekar Kedaton tinarbuka saestu mugi samukawis panglipur nuju prana mring sedayanipun. Hang rantulaksitaning tata cara pahargyan siang kalenggahan mbok menawi poto pakurmatan ugi poto pangeston saya saking keluarga ageng bapak besan ingkang saking dagen ugi saya saking ingkang menggugati ngelajengaken panglipur kalian keluarga ageng Sekar Kedaton ingkang sepisan marak sowan yo Mbak Ambar Mas Wanyuti nggih menika bebasan nampi nugroho linangkung awit arawuhipun anggota dewan pinekten Bapak Handung Marwoko nggih Pak Anung monggo dipun caosi pakurmatan langkung rumiyin. Oh ngeten nggih alhamdulillah nggih monggo nyuwun sihipun panjenengan ingkang pinekten Bapak anggota dewan Mas Anung lenggah pundi wonten ngajengan Mas Wahyudi. Endi? Nika. Sing endi kuwi po ngerti. Nika lho, la panjenengane aku ayem yang dilenggahi Pak Anung iki kok. Monggo Mas Anung kepareng niat saking Palenggahan nyuwun sihipun lumantar dono sewantenipun kalian kanca-kanca Sekar Kedaton. Mas, kalian ketang sekelimah paring sesulang dumateng panganten sekalian. Monggo. Nggih. Pak Anung. Menawi mengki mboten nyandak wakil kula melih nggih mboten napa-napa kok Pak Anung. Wah iya. Nggih Mas Anung. Kula seneng yen Pak Anung niki pas mboten nyandak wonten seneng banget. Oh ngeten. Nggih mesti wakil. Lah piye? Wakil ngangge keterangan. Oh iya. Monggo Mas. Nggih kados padatan lagu wajib nggih saged. Nggih matur nuwun saderengipun nderek Mayu Bagio wilujeng siang sedaya para tamu langkung-langkung pangombyong saking Dagen Jaten. Saestu sampun kepareng rawuh wonten ing Ngembat Banjaran Sari mugi paringi sehat sedayanipun. Lan temanten kekalih dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mas Toto anggenipun Margyo Siwi saged cekap ngajeng turah wingking. Amin, amin. Mbah Kakung Mbah Hati nggih enggal sehat. Angger ngerti putune dadi nganten sehat. Nggih. Apa meneh nek kramas terus Mbah Hati ndang sehat, Mbak. Mungkin dalu kudu tili-tili. Nggo anu napa, Mbak? Nyarah panjenengan. Ampun dandut seyah keten kok nembe dahar sop. Napa, nggo caping gunung. Lah lagu wajib tenan to. Mangga. Nggih, nek dibawani monggo jenengan sing bawa. Oh. Turutan sing di gadah
bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone podo loro lopo akan panuwun Mas Hanung matur sembah nuwun tasih lumantar kanca-kanca sekar kedaton siang kalenggahan nglajengaken panglipur ngarsa para tamu hang rantu laksitaning tata cara bahagian siang kalenggahan nggih nggih panglipur selajengipun nyuwun putri nggih enten dawuh gubuk asmoro menaturaken iya yo diundang ya kan dolanan HP Mas. Iya, heeh. Wonten dawuh, ampun. Wonten dawuh saking kadang sepuh kula wau Mas Sukimin ngersake gubuk asmara. Gubuk asmara. Iya, diaturke engko kanca-kanca sekar kedaton. Aku grogi terus. Nggih, Mas.
Mare lagi pisah namor mas. Angger kate jenenge putri iki grogi kok. Lah ya neng aku gak nganggo papah mamah lho mas. Enggak, ya wong kae tok capek kok kae. Gak nenggu sing iki. Eti ngene andi jowo. Yo, gubuk asmara penator iki. Lumantar Sekar Kadaton ugi Beni Sound System ugi Alif Sanjaya Video Shooting. Yuk aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna apa tondo isih bawa lelet bukai nyimpen mati nganti besok ora bakal lali aku bukai kebak cerita wayah wengi nganti kakak cerita saya
nyuwun diajeng. Mas Yudi, nggih. Tak sumelo sawetara Mas Yudi. Monggo. Pak Bayan mliki saking keluarga geng Banjaran Sari monggo. Sawetawis kasuwun tembang donga pangestu. Katur Sri Gabagyo lumantar putus sarengan. Mliki saking keluarga Banjaran Sari. Pak Bayan monggo. Yuk dilanjut Mas Yudi. Nggih. Ngaturaken panuwun. Wangsul keluarga ageng Sekar kedaton siang kalenggahan nglajengaken panglipur ngarsa para tamu kakung saha putri langkung-langkung para bini sepuh ingkang winantuing sekolah Basuki. Sopo genah ora? Nggih, monggo. Kok nek kantek luput tak tutuke lho. Pak Iwan sing endi neh no. Atur panjenengan Mas Menyan saking Mojokerto. Kepareng menyat saking palenggahan derek dono suwanten. Thank you.
ngaturaken panuwun, monggo Pak D, wangsul D. Sesuing lagun titip kangen saiki kanca-kanca sekarang datun titipur ning gati parekian ngunduh pakanten ingkang kawengku bapak dodo sekalian sewitan tengan pungkasan ginanjar ingka wilujengan sadayanipun kula ingkang sinaraya mewaraken pratelan lampah-lampahipun tata cara saestung lenggono katengreh kalpatan sokirangan jejering titengah sipat manung sosapolo tebih saking kasampurnan celak ing apes murko miwah kalimput kandi meniko mawantu wantu denagung pangaksomo kinaryo tengoro purnani gati monggo babayan sekalian keparengohangan di Sri Kabagye miwah aromo ibu jengkara saking palenggan Jumeneng sangat jenging kapuro winangun tondo yakti sungkurmat kunduripun poro tamu kunduripun poro tamu ilujeng kundur muki pinanggih kulo warga tansah pinayungan sing Gusti lulus arharjo tebih sakataing sambikolo satripun monggo sami sesanti hayu rahayu sabdo jatinuting laku muki Gusti tansah ha memayu kunduripun poro tamu arah runtungan samarga-marga poro tamu kagum soputri pekaten sosopanten kanthi padha punten ngatur billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Sagung tamu kagung saha putri. Ingkang winantuing sukulan Basuki purna pargian siang kalenggan ingkang kawangku panjenengan Bapak Widodo Dalasan Ibu Sumiyati Gotra Kulawangsa siang kalenggan. Tasih nglajengaken mirunggan kalian keluarga ageng Sekar Kedaton siang kalenggahan. Monggo dulur lanang Mas Noting kepareng nyaket mriki nggo. Lah kok adoh. Pundi lenggahipun Mas Noting? Nggih, security mbok menawi teng Jawi. Kepareng nyaket mriki nggo Mas Noting. Ugi katur kanca-kanca Karang Taruna sedayanipun. Wah. Oke. Angger randha kempling ae apa iki?